Siang bolo ki Pakno neng mburi kampus AIN ki. Ki nek gedung sing dibangun iki ya ngono kae gedine. Iki rencanane gedunge digawe gedung olahraga, ngono kuwi barang futsal, ngono barang bolo. Intine gedung serbaguna lah ngono kuwi. Iki mulai dibangun iki. Iki nak mbangun sekitare 2 bulanan bolo. Ngono kae 2 bulanan gerine sampe gedine bolo ya ngono kae poh ya ngono iki. Nah sing kae bangunan iki kae iki tak cedekne iki dibangun 2018 kalau ndak salah sakmono kuwi bangun. Nah iki gedungnya amono gedine bolo ya ngono kae. Iki Pakno neng mburine kampus pas iki. Nah, iki sing pembangunan sing ketiga iki ning kono kae bolo. Sik kae dibuang tak mororono bolo. Tak deloke. Lah yo kloso kandang rame saiki bolo. Dhisik yo sepi, ketok enek kampus dibangun iki bolo ramene. Iki pelebaran kampus iki. Selot suwi kae dibangun dipancang paku bumine kae. Boh nak ngarani apa? Nak ngarani Pakno paku bumi sae. Ngono kuwi delon. Kae. Ayo. Iki Pakno iki neng lore rel pas iki. Kayak AIN kae, masjid kae. Lah yo poso kandang saiki ramene ramum. Ngendi-ngendi kos-kosan ngono kuwi. Kasih bangun kos-kosan. Nah, iki tak rekam koyo ngono kae bolo. Rene gede ya. Dalan iki neng pom Poloso Kandang. Iki Pakno iki neng kene. Nah, ruwono sik tak putere rono. Kono yo teko anu. Yo teko Mbago iso bolo. Kae. Iki. Mesine suarane banter, mesine keren. Kayak ngono kae. Poh. Ngomong yo. Iki Pakno yo mek ngweki info. Saiki AIN saiki bangun gede ya iki. Ngono kae. Iki saiki dibangun kos-kosan kae. Kita ora bolo. Kae. Dibangun kos-kosan. Kayak pirang kamar kira-kira. Kayak Pak tukange kae. Ngono. Pak tukange kerja tak syuting bolo. Wis ngono kae. Bangun nek. Iki. Suarane mesine ngono klotak. Buang ngono kuwi. Iki enek 2 wulanan bolo nak bangun. Iki sik perbaikan iki ya. Pirang lantai bolo ya. 1, 2, 3, 4. Tambah neh bolo ketoke bolo kae. Enek wesi kae tambah neh ketoke. Ngono. Ya wis ngono bolo ya infone Pakno. Ngweki info pembangunane AIN Poloso Kandang Tulungagung. Selamat siang, selamat beraktivitas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.